Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para siswa sedaya, pamuji kula mugi-mugi siswa sedaya pinaringan wilujeng sehat wonten halangan setunggal punapa-punapa. Wonten ing pembelajaran utawi pasinaon daring punika ing basa Jawi nggih mangke kepanggih kalian kula Pak Suryo derek tepang nama kula Suryono Sarjana Sastra. Monggo lare-lare saged mastani Pak Suryo wonten mawon nggih. Wonten ing enjing punika niki versine tetepangan utawa kenalan nggih. Wonten ingkang saking Jawi sekedhik-sekedhik, ingkang luar Jawi sekedhik-sekedhik monggo saged sinau basa Jawi punika nggih. Nggih. Lajeng menawi Pak Suryo mawi basa krama kados mekaten menawi mangke panjenengan saged terjemahke nggih, saged nangkep iki. Para siswa-siswa kabeh mangke teng kelas dosa kepanggih kalih Pak Suryo wonten materi basa Jawi. Materi ingkang setunggal utawi ingkang nomor setunggal menika bahas Serat Widotama. Nggih. Dados Serat Widotama menika salah satunggaling karya sastra Jawa utawi kasusastran Jawi. Nah, menika wonten gangsal pada utawi gangsal tembang. Mangke wonten bab setunggal menika belajar karya sastra. Ini saderenge wonten materi niki nembe awalan perkenalan. Nah, Pak Suryo sampun share materi wonten PDF utawi PowerPoint, mangke saged dipun waos minggu ngajeng saged diskusi babagan Serat Widotama. Nggih, wonten ing tetepangan punika utawa pepanggihan punika Pak Suryo wonten setunggal cakepan tembang pangkur. Nggih, Widotama sesuk ya tembange sing nomor 1 kuwi ya pangkur. Nah, tembang iki mbok menawa migunani kanggo uripmu nggih. Iki kaitane kalih dunia pendidikan, kalih pasinaon nggih. Sing diarani ngilmu sejati. Amarga karya sastra Jawi iki wujude tembang, mula Pak Suryo nyuwun sewu kula tembangke ya kuwi tembange pangkur. Cakepane kaya ngene. Mangkono ngelmu kang nyata sanyatane karya tentreme ngati sirna kang sifat kumengson karya sugeng sasama linambaran asih tresno saguningku mati. Menika tembange pangkur nggih. Pak tegese napa niku Pak cangkepanipun? Ya Pak Suryo jelaske. Anak-anakku kabeh coba diperhatike ya. Artinya apik banget Cak ya. Mangkono ngelmu kang nyata seperti ini ilmu yang sejati. Sanyatane karya tentreme ngati sejatinya membuat hati kamu tentram. Jadi sing diarani ilmu sejati ning filosofi Jawi niku ya samubarang utawa apa wae ngilmu sing kok golek sing kok latih kuwi gawe atimu tentrem. Boten perkara titel profesor utawi doktor nggih, ning yen dereng memahami utawa atine durung tentrem, mila yen ing nggon kabudayan Jawi kuwi durung diarani wong sing iso nggayuh ilmu sejati. Mula ditata atine ya kuwi golek ilmu iki kanggo ayem tentrem nggih, atimu sing tentrem.
karya tentreming ati sing iki sirna kang sifat kumeksa hilang sifat sombong ya dieling-eling sifat sombongnya hilang cak mula kaya semakin pintar kuwi kaya pari semakin berisi semakin menunduk orang yang memahami ilmu yang sebenarnya bahwa tindak tanduknya pasti nopo tidak akan sombong dia pasti tahu di atas masih ada langit di langit masih ada langit dan berujung pada satu yaitu kekuasaan Allah SWT ya. Karya sukeng sesama ya, karya iki gawe membuat sukeng itu saka tembung suka tegese seneng sesama itu sesama jadi yang sing wong memahami ilmu kang sejati kuwi ya piye carane gawe atine wong seneng ya minimal yen ora iso gawe atine wong seneng aja nglarani atine wong liya nggih karya sukeng sesama amamayu rahayuning jagat agung amamayu itu mempercantik jagat kuwi dunia aku itu besar jadi dunia ini ya kita punya andil atau melu handar beni yo njogo alami supaya apik dadi ora rusak alami nggih sampe barang apa sing ning donya ning alam iki kudu dijogo kudu dirukti nggih lah kuwi wong sing memahami ilmu sejati kudune yo njogo alami nggih amamayu rahayuning jagat agung linambaranase tresno berdasarkan cinta kasih ya tresno sagunging dumadi mencintai semua makhluk jadi intine ning cakepan tembang pangkur iki yen wong sing nguasani ilmu sejati ku siji gawe atine tentrem dadi sing nguasani ilmu sejati ku atine tentrem sing keloro adoh saka sifat sombong ilang bahkan nggih ilang sifat sombonge sing ketelu ya kuwi piye carane gawe atine sesama seneng nggih atine wong liya seneng terus yang kepapat melu hamamayu rahayuning jagat agung ikut menjaga kelestarian dunia terus linambaran asih tresno berdasarkan cinta kasih ya tresno sagunging dumadi mencintai semua makhluk ya anak-anakku kabeh kuwi perkenalane Pak Suryo mbok menawa sithik kuwi iso di cake bisa bermanfaat jadi coba diresapi yang di pemahaman bahwa wong kudu sinau kenapa to kok kudu sinau lah wis enek isine yen nggon filosofi Jawa kuwi nggih gawe atimu tentrem terus ilang sifatmu sombong terus sing ketelu kuwi gawe atine wong liya ya seneng sing kepapat kuwi melu bukti utawa jaga bumine jaga alame terus mencintai semua makhluk walaupun berbeda tapi tetap mencintai. Betul? Sange Pak Suryo cekap niki dereng wonten tugas rumiyin ning PowerPoint-e saking Pak Suryo nyuwun tulung diwaca, nggih, diwaca nggo bahan minggu ngajen. Ngoten kemawon, matur nuwun mugi-mugi para siswa sedaya sehat, nggih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo